Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian Miss Wida. Bocah-bocah, ana ing patemonan dina iki awake dhewe arep sinau babagan literasi basa Jawa. Nah, literasi basa Jawa ing dina iki awake dhewe arep sinau uluk salam. Utawa ing bahasa Indonesia diarani menyapa. Bocah-bocah, saben dina awake dhewe bakal ketemu utawa serawung karo wong liya. Kadang ana ing sekolahan ketemu karo Pak Guru, Bu Guru, karo kanca. Lan ning omah awake dhewe iso ketemu karo bapak, ibu, karo tangga, simbah lan liya-liyane. Mulane nalika awake dhewe ketemu karo wong liya, kudu iso uluk salam. Kabeh iso ta uluk salam? Yuk, saiki awake dhewe sinau babagan uluk salam mbaka 1. Bocah-bocah, ana ing wayah esuk awake dhewe iso uluk salam kanthi matur sugeng enjing. Bahasa Indonesiane selamat pagi. Yen ketemu karo Bu Guru ing wayah esuk matur sugeng enjing Bu Guru. Coba bocah-bocah tirokke yo. Sugeng enjing Bu Guru. Iya pinter. Nah, mengko dibaleni ana ngomah ya sepisan maneh. Sakteruse, yen ketemu karo wong liya ana ing wayah awan, awake dhewe iso matur sugeng siang. Bahasa Indonesiane selamat siang. Yen ketemu karo Pak Lurah ing wayah awan matur sugeng siang, Pak. Yen kowe ketemu karo bapak utawa ibu ana ing wayah awan uga iso matur sugeng siang Pak, sugeng siang Bu. Mengkono ya. Nah, saiki dicoba ya sepisan maneh ditirokke. Sugeng siang Pak. Iya, pinter. Sateruse ana ing wayah sore yen ketemu karo wong liya awake dhewe iso ngaturake sugeng sonten. Selamat sore. Yen ketemu simbah ing wayah sore matur sugeng sonten Mbah. Kowe uga iso yen ketemu karo ibu ana ing wayah sore uga iso matur sugeng sonten Bu. Ketemu bapak sugeng sonten Pak. Yuk, saiki dibaleni sepisan maneh. Sugeng sonten Mbah. Iya, pinter. Saiki ana ing patemonan sakteruse yuk. Yen diwenehi utawa disili dening wong liya kudu matur nuwun. Nah, bocah-bocah ana ing sekolahan kadang kala lali ora nggawa buku gambar utawa lali ora nggawa potlot, lali ora nggawa setip banjur nyilih kancane. Yen kancane wis nyilih kudu dimatur piye? Matur nuwun. Banjur piye kancane sing diwenehi matur nuwun mau diaturi matur nuwun? Jawabe sami-sami. Lah, ana ing omah kowe kabeh kadang lewat ana ing ngarepe wong tuwa. Yen lewat ana ngarepe wong tuwa, kowe kudu matur nderek langkung. Lewat ngarepe bapak-bapak kudu matur nderek langkung Pak, karo rodok dibungkukke awake kaya ing gambar iki. Nah, bocah-bocah kae mau uluk salam sing disinau ana ing patemonan dina iki.
kowe kabeh iso praktekke ana omahe dhewe-dhewe. Aja lali, ora perlu kowe kabeh isin. Amarga yen kowe isin matur ana ing basa Jawa ora bakalan iso ngomong kanthi becik basa Jawa. Ya, saiki kowe kabeh tak wenehi kesempatan kanggo sinau uluk salam ana ngomahe dhewe-dhewe. Dipraktekke karo Bapak Ibu ya. Cukup semene literasi dina iki. Miss Wida ngaturake matur nuwun kowe kabeh wis gatekke literasi dina iki. Tutup kanthi maos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.